ketika ini ditembakkan kepada musuh, maka musuh cilacap basane ngapa kebumen Banyumas Banjarnegara Brebes Purbalingga anak Tegal Padang apa bahasane orang ngapa orang kepenak ujare wong ngapa sapa sing gawe basa apa tak kok na kaki tak kok na nek wis pada seda kaki nini arep takon sapa maning arep takon karo sapa maning ya sapa sing gawe basa ngapak orang ngapak ora kepenak cilacap basane ngapak Kebumen Banyumas Banjarnegara Brebes Purbalingga anak Tegal Padang apa ora kepenak ujare wong takon karo jenengan sedoyo sapa sing gawe basa ngapa
kak kangkok na kangkok na ninune ispada sedas kaki nini arep takon sapa maning arep takon karo sapa maning ya. Bahasa ngapak kue sapa sing gawe kok orang ngapak orang kepenak.